banter-banter. Loh, yang ra banter ya ora krungu randangane wong nyedak. Pecele muas. Bakule anget. Kok bakule anget? Sing anget ki pecele. Lah iya. Bakule anget ki bar dikemuli apa wis. Tegese aku ya arep nawake iki lho. Ya iki kok ge seleren-leren. Lho, mbok menawa ning arep joglo ki kok nek wong tuku. Sajane omahe suwung e, Pak. Eh? Omahe suwung. Malah ora apa-apa, ora disusir. Lho, kok ora diusir? Lah nek mung meneng jroman nang ngarep sapa wong omahe suwung kok. Ha ya tunggu nek wong liwat lho. Wong jenenge Lah ya bapake dhewe iki nonton kahanan. Kahanane pandemi COVID-19 kaya ngene iki, nek ora direwangi kaya ngene iki ra ora ora iso ngurip mangan. Ya bener iki nggo nyambung urip. Iki awake dhewe tegese ngene iki jemput bola. Ha ya ning sing dosa iki ra ya mengke dok. Dur saiki rada modern iki nganggo aplikasi kan ngene ra duwe aplikasi yo. Sampeyan yo ora iso, sampeyan yo gaptek ngono tak kon ajar to. Nglumpuke dhuwit nggo tuku smartphone, gen kok dodol iki liwat online ora njur ider kaya ngene. Aku jane wis kesel lho Mas Ider. Aku wingi iki malah diseneni karo bakule ngisi pulsa, aku mbak kula tumbas pulsa. Diseneni lah dek wingi, nek saiki iki wis Selasa. Ora karo pulsa niku aku tuku pulsa 75.000 unlimited aku yo ngono iki. Unlimited iki apa? Dienggo sak barang-barang ora entek ngono iki lho kok tak enteni wis pirang-pirang jam iki tak tunggune ngarepe warung toko niki ora ndang dineh-nehi. Sampeyan yo ora pinter-pinter kok seprono sprene tuku pulsa iki engko mlebu dhewe. Ora sah di enteni. Oh, ora digawa to? Ora dilehke. Digowo kaya tuku pecel wae njur didoli sampean kaya. Iki yo nang kene iki karo wong yo. Wah, kahanane kaya ngene iki. Dodol pecel ngene yo. Ndelalah iso. Iki aku yen mbok kon dasar nang kene sampean tanggung jawab lho. Tanggung jawab kepiye? Ngedeke. Alah yo engko tak kompo. Kok njur dikompo? Lah yo nek nggonanu kae no dikompo terus mumbul ngono to. Iki mbok kompo kowe mbledhos e. Lah iya. Oh ya untunge kari sithik ya boleh dodolan. Ya kari sithik wong nang kono mawe. Larise ra jamak-jamak. Wong do kerja bakti ke Mang. Lah iya. Nyenengke ya. Kok sik ning kemau sing bayari mung wong siji. Sapa? Lurai. Lah iya jeneng Pak. Dodolan apa kuwi? Pecel. Kok ngene kok ya ditakoni. Jangan. Wis ketok mata. Ya Kang. Elok iki. Lah kok didol. Ora, iki arek tak nggo pakan pitik. Kok njur pakan pitik. Wong genah iki digawa nek kene diderke kok distol ya didol. Lah sapa ngerti nek iki ora mbok dol kok nek didol ki aku tuku ngono lho. Pembeli adalah raja aja kaya ngono. Ale tekok ya. Napa Mas? Nah, ngene lho. Gandeng sing iki rada bagus. Anu mundut menapa niki bakule nggih anget. Nggih. Hah? Bakule anget. Apa badhe ngremi pe kok bakul kok anget ki lho. Lho, ngono ta? Ngono ta? Iki fresh kabeh ngoten lho dagangan. Oh, nek wayu mboten kula dolok. Oh, lah kudune ngoten dodolan iki ya barang sing fresh ya. Lah nggih. Ngesaken menapa? Pecel, pecel, pecel. Oh, pecel. Ya. Pecel. Nah. Makne digodhonge diang dilapi disuwek sik. Wah, ketok iki dodol. Le tuku rekoso-rekoso nang kene mengko nyuweki to, Bu. Ndang lapone. Dodol anyaran iki ketok. Lah yo anyaran biyen iki ra dodol Mas mergo iki pandemi ya to. Heeh, wingi entuk bantuan. Wis ora payu piye aku njul bakul. Dadi sampean dodol iki mergo pandemi iki. Kok pandemi iki wis pensiun e? Iki lho pandemi. Pandemi COVID-19. Lah yo pandemi kuwi bojone COVID ngono lho. Alah ngeyel banget. Niki nek ora ngene iki ya Pak Ne, awake dhewe iki lak iso nyambung urip. Tujenan ngeten iki lho. Di saat pandemi ngeten iki, UMKM iki jek nggak menggeliat ya Pak ya. Nyatane iki iso mbantu kula njur kesuwen. Menggeliat ya kaya dadi entuk bantuan iki terus nggo dodol iki. Lah kan kok bantuan iki ya kudune nggo dodol wong bantuan kok njur. Kaya bantuan terus nggo piknik iki padake wong kene iki wong. Aja kemayu sing kemayu iki aku kok ya. Lagi lho iki jare kon goleke lho pincuane. Malah tanggoku kae bantuan ki ora nggo piknik. Ben dadi akeh meneh.
tukoke togel. Sampeyan iku aja koyo malane marat. Kowe iki piye ta? Piye Kang Gareng? Bakul pecel mangkat kok ngomah, mbok yo lawange ditutup piwas kula nuwun ki lho setor greh. Oh, sampeyan mun ngomahe Bagong. Lah iya, arep setor apa? Iki buntute bandeng iki. Lah wong genah bocah wae ider pecel no kok. Iki lho. Bakul pecel ki nek ider ki nggo dingklik. Kok dingklik mbok tinggal ngomah ki terus. Iki mau ki kesusu. Mergane selak entuk pesenan gone wong kerja bakti. Buntut ikan duyung kok njur mbok gawe lak putri duyunge goleki. Iki dolan anak-anake dhewe digawe wong motoke. Moto ki nek kira yo ora harus dolanan karo. Iki dudu bedake greh karo. Wong kuwi dolanane anake bakti. Iki dolane ponakanmu. Oh tak kira ki nek sego bandeng ngono kae kok. Wah, bandeng sampeyan iki lho njeng ngrokoti sepiro to kle. Jajan pecel, jajan pecel. Jajan pecel. Heeh. Ah, kene. Nih. Wis. Kose to? Piye to? Jajan iki sing dodol iki Bagong karo bojone kok. Oh kuwi malah nyedak-nyedak karo nyelonok ning kono arep tuku pecel apa tuku sing dodol? Napa ajeng? Sik to, sik to. Kancani mleh kaya dek wingi. Oh malah ngomong-ngomong. Ore lah iki tak ketak. Dek wingi. Sampeyan dikencani Kang Gareng. Oh, dadi ngono to. Dadi ngono. Ngono. Sik to, sik. Ana perkara ki dirembuk aja terus kok ngonang ngono. Lah yo kencan ki rumangsane wong kaya ngene kok diedani le dikerken apane. Lho, lan dhuwit kok iso balik-balik. Kencan ki aku ki kencan daluk jujul mergo nyaur utang, wis rampung nyaur utang. Jujule urung dikekke aku mergo anakku selak rewel. Rumangsane nek karo wong kira ngene aku seneng. Lah sing bosen iki sing ngopo? Ayo sing lambene ombo. Seta. Kowe iki malah ngerok-ngerokke aku. Kula niku jujur, wong jujur iki saiki langka. Dadi kula niku mbudi daya murih jujur. Nek sampean kira gesek kok. Terus iki arep tuku pecel iki terus kapan iki sing ngedol iki? Sampean sida tuku pecel. Piye to? Tuku pecel. Ngangge sekul. Tur meneh kowe kuwi lho. Mboten sing nganggo sekul, pokoke pecel 250.000. Wah, mboten iso iki karek 100 kok. Sing jenenge bakul, ya ta? Ki nek ider ya wis ben ider kok bojo kok mbok totke ning dindi ki apa semlang nek ilang ngono piye. Ora kok mesake le nggawa sing jenenge wong urip bebrayat. Sing didol apa? Pecel. Lah iya. Kok kowe melu ngopo? Apa kowe iki ana sing didol? Ya bot-bote nggih bojo ayu kaya ngeten iki. Kang kowe kuwi kalah karo pitik ya ngeyel. Ngene lho Kang Gareng. Pitik e ndoke enak, ndokmu apa enak? Lah kowe nek doyan ya tak jukuke. Aru mangsane sampean iki ya ora ngerti. Iki nggih enten ndoke. Nah. Pindah ndok ya enten ndokase nggih enten. Piye piye truk? Piye truk? Piye? Sampean iki ora ngerti. Apa sebabe Bagong iki bojone nyari-nyari ditutke? Sebabe sangka sayange mbek bojo lah wong golek ngene iki nek ora nang Triwindu ya ora enak lho. Sik kok njur nang Triwindu. Dadi mbok padake patung ngono bekas mau piye. Niki sego pecel. Pecel. Ngeten mawon. Piye yu? Eh piye Kang? Ya bener yu. Eh, lagi nek bojone adiku ya ora mungkin aku nyeluk yu no. Lah nek ra tuwa kene. Oh iya to. Oh iya. Ah, wong kene ra. Iku tuwa dhewe. Nah, mergone mboten dituwake. Oh iya ya. Ngeten. Dari ngopo? Gandeng niki kula niku enten syukuran. Syukuran. Nah, kita tak borong. Mang borong. Dituku kabeh. Tuku kabeh. Mang borong pinten? Petro mau arep tuku tak Petro? Aku ya tuku. Ora usah. Sing borong sampean. Sing borong aku. Ya. Mang borong pinten? Piro regane jalukmu piro tak bayar nek kurang tak anai. Nah entuk ora pak dianai pak sing dianai apa ne Gong iki aku ki ngomongane sithik ngomongane sithik ning suwe-suwe iki ketak iki rada kero kakangmu kan biyen yo kero nyete nanti mau wonge oh lak parani kowe sing jenenge bakul ki nek payu ki mestine rak seneng ta seneng no aku njur bakul are dianake ki rumangsane ki barang opo tegese rumake ta dirumake tegese kulakmu pira enteke ditambahi nek kurang tak anaki lho kurang piye to aku dadi kakangmu eh sing dianake apa ne ayo duwite no. Wah, duwite mana gitu kowe sing demeni piye? Kok sida dibarong napa mboten? Sida, sida, sida. Nang borong pinten iki cetho ning ngarep padane. Lah kira-kira regane kabeh pira? Nah, regane pira? Nek perlu sak tenggoke. Dadi nek pecel itu iku 200.000. Ya. Nek sak tenggoke 500.000. 500. Nek sak bakule niku 2 miliar. Wah, malah ra iso ngopeni aku. Malah ditawake. Ngene wae, sak tenggoke.
Kabeh komplit kuwi sak tenggoke. Dadi 500 ha? 500. Nah, bayar Kang. Eh, ya Kang. Lho kok sing nampa kono? Ayo kene iki menek jilo yo. Ki gandeng duitku ki lagi nyitak ya ki. 300. 300. Nah. Lah 500 ki? Lah iya. Oh ya wis, gampang. 300. Dadi utang 200 dicatet. Kurang 200. Kurang 200. Ki terus ki diterke nang ndi? Ayo engko tak gowo no. Eh, tak gowo no. Lah engko gowo kangelan apa ora? Ora ora nek numplak. Iki Kang Gareng jan asukuran nang ndi to? Lah aku malah dadi bingung. Lah wong Gareng kuwi laden dadi sinuman wae ora payu karo gowo kaya ngene. Yo engko aku to yo, aku sing gowo. Dadi sinuman ki gowo wedange menumplak kabeh. Lah ngopo? Lah aku ning ngene. Yo wis pen. Aku sing biasa dulurmu lanang sing tuwa lho. Wes ki ngene. Nah, kene. Nah, sing gowo kowe no, wong ki kok kowe yo tak jak. Heeh. Melu napa mboten iki? Ora usah. Iki wong lanang kabeh. Engko nganggo mlumpat kalen. Mergone kowe ora iso mlumpat kalen. Kowe dolanane kok. Ah. Iki tegere. Heeh. Ki dolanane anakku kok rumangsa iki. Lah iya. Kowe bojomu kon mulih sik. Heeh. Engko kowe tak jak. Ana putri duyung. Putri duyung. Hukum nang luar iki. Iki lho, hukum nang luar. Ora sakjane. Putri Duyung ki manggone gak kono ya, Cluk. Lah ngendi? Manggone sikil to. Tak kira nang bun-bundane. Bojone Bagong ijen. Melu bola-bali bojone Bagong ya ketularane dan. Heeh. Lah malah ngedan-ngedan ge bojoku ayu desa jagat. Jagat tergenep papat donya ora ana limo ming bojoku ayu dhewe bubreti. Iya, percaya. Percaya. Bagong kok edan, Bagong ki ra edan. Rada kentir. Ya ora apa-apa rada kentir nek ra anteng kok gak anteng ra gitu. Iki wis dibayar Kang Gareng. Wis tak bayar. Wis golong kabeh. Wis. Bojomu kon mulih. Ya wis. Bojomu kon mulih wae. Mulih. Wis ya Kang matur nuwun ya Kang. Esuk borongen meneh ya Kang. Ya ya ya. Kok diterke ning gone anu omah Kang Gareng. Oh iya. Wah, ki ngene. Ora iki kok jan iki. Dadi wigatine. Heeh. Ki aku lak bar nampa dawuh saka Ndara Arjuna. Digawe ngopo Kang? Digawe ngopo ya aku ora ngerti ngaten. Kon goleki Ndara Bratasena. Lah Ndara Bratasena ki tindakan nang ngendi kok? Lah ya kuwi. Ana aku ngerti ora sah dadak goleki. Lah sing dadi lah sing goleki kene genah angel ketemune. Lah kok iso? Sebab e aku nglatih kono lek ketok kono. Kuwi malah balene kira meneh. Dadi ngene, awake dhewe kon goleki Ndara Werkudara. Bratasena. Oh Bratasena. Heeh. Iya. Dadi nganggo R. Ngono. Yo. Lah kowe ora iso muni R. Lah terus piye piye iki kepiye kepiye lara-lara kepiye? Nah. Miturut dawuh Ndara Arjuna. Heeh. Lungone kuwi ning pertapan Soka 5. Ning kok bar kuwi ora kondur. Ngono lho. Kamangka Soka 5 wis nggone Kurawa to. Ha iya. Anggo nek ana apa-apa. Mesti neng kono ki mesti nyurmedi. Ah, mula wek dhewe kudu ndang enggal-enggal matur Rama. Rama Semar. Ah iya ta. Lah kok ngono Rama Semar ki ya nek wayah-wayah kono ki lagi manekung to ngene iki. Ning kan genah Ndara Bratasena ki neng kono apa ora? Ngono lho. Lah mula kuwi nek genah neng kono rasane goleki awake dhewe. Jujuk, iya ta? Jujuk wae. Ning kok miturut Kurawa, sing do mendem kayak ni kaya, neng pojokan kaya. Iya. Wih, orang hanya wong mendem-mendem. Bratasena ki jari ni lunga. Orang nek neng kono. Lunga neng Soka 5. Orang. Lunga apa dilunga ke? Lunga. Oh, malah lunga. Mula saiki kudune awake dhewe ndang goleki. Sido pamit bapak ora. Ayo. Tengok bapak. Ayo. Ayo. Neng bapak kuwi senengane rak nganggo gendeng-gendeng ngono kae. Nah, iki engko kowe nembang apa ngono sak arepmu sowan bapak. Ayo bapak iki senengane. Kedates maaku nyawang selendang biru kelungan lemetro lamatan tasiane ngagem kebaya ungu nyamping batik solae bingung nyata ikunan nikir cepahir daik oh,
Sik. Kur. Kowe mudeng kur apa ora? Kur. Kur. Kur iki apa? Kur kuwi nyuwara bareng. Nah, kuwi jenenge nadane ya kudu bareng. Lah nek kul kuwi lek digawe soto. Nah, kuwi si omeh ngono kuwi nganggo kul. Nah. Kur. Kur. K-O-R. K-O-O-R. K-O-O-R. Kuwi kul. Nek K-O-O-L kuwi kul. Nah, wis ngono kuwi. Ya, wis sak. Anjing. Wis aja blero. Wah, iki blero keplak iki. Ayo. Anjing. Siji. Anyelai janji. Ngono. Ayo, wek. Anyelai janji. Ya, sip. Wek. Anyelai janji. Ya, wis bener kabeh lho ya. Kabeh. Bener kabeh lho. Ji, loro, telu. Hanye. Siksa sopet. Iki aja ngisen-ngisen wong. Kowe iki aja ngisen-ngisen lho. Mau wis bener kok. Mau wis bener kabeh lho. Lah iya aku ya bener. Coba. Hanye. Ya, bener. Ayo, pisan gas. Ji, loro, telu. Hanye. Sing tenang. Aku ki bener, aku ki rong jenenge. Wes suarane wis genah beda kok. Oh, aku wewe mari wingi melu paduan suara RRI. I janji. Oh, lha yo. Lah yo ngono kuwi aku mah yo ngono kuwi. Yo. Ji loro. Masane kene peserta paduan suara RRI Surakarta. Iso. Ji loro, telu. Hanye. Ngono kok. Kowe ki udu aku ya keke. Pisan kas. Aku. Ayo. Ayo. Siji, loro, telu. Anyel. Oh. Tiwas sing tak keplak iki Bagong. Lah ya angel men ngepaske nek bareng kok kudune iki siji-siji. Aku tengah. Yo. Yo, siro lu. Anyel. Janji. Selendang biru among enake ati iki karo sowan bapak nora tekan batin setiamu selendang biru. Kowe mah tak kowe iki mah sing kleru kowe kok. Ayo. Tetep ana janjimu selendang biru.